Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi linambaran trap soleng pepayung budi rahayu saha ngunjukaken raos suka syukur dumateng Gusti, mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Murakabi paradin sawegung dumadi. Nuwun sungkem pangabekti kunjuk dumateng Bapak Ibu pepundhen, para alim ulama, para sesepuh pinisepuh miyang aji sepuh dalah kasepuhan ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ya ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Kunjuk panjenenganipun Bapak Pangasta Praja, Pangasta Bawat Peperintahan wonten ing wewengkon Dusun Bendosari, Desa Karanganyar, Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang, ingkang pantes sinudarsana. Mboten katalumpen kunjuk dhateng para bapak ibu seniman seniwati saha para sutresna budaya kakung sumawana putri ingkang sampun kepareng angrenggani wonten ing kalodhangan dalu punika kanthi satuhu dahat bagya miwah mulya. Pamuja puji syukur kendhat manengku satata panguwasaning Gusti Zat kang murweng zat nenggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi gatining sedya Purawa madya ngantos wusana tansah manggih ing rahayu kalis ing sambe kala. Jangkeping pamuji selawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita mustikaning jagat sekaring bawana nenggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita tenggo menggah syafaatipun wonten ing donya ngantos ing pateng delahan. Amin Allahumma amin. Para sutresna budaya ingkang minulya wonten ing kalodhangan dalu punika nuwun kula sakadang saking keluarga agung satriya krida budaya ingkang mijil saking dusun Getas, Desa Kauman Lor, Kecamatan Pabelan, Kabupaten Semarang, kepareng hamarak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya amradapa awit saking keparingipun bapa panitia panyelenggara badhe nderek atur panglipur kagem sedaya masyarakat sutresna budaya wonten ing mriki ing adicara Merti Dusun Bendosari ingkang kagelar ing ratri puniki. Mugi Dusun Bendosari dalah sak kiwa tengenipun tansah manggih ayom, ayem, tentrem, linuberan ing rahmating Hyang Widi. Para sutresna budaya namun angdados ning kawuningan mbok bilih ing mangkeh anggenipun kula sakadang atur pasugatan langen beksan kirang mahanani hanuju prana dhateng penggalipun panjenengan sedaya. Estu kawula tansah nyuwun agunging sesamudra pangaksami. Para pamirsa kakung sumawana putri sugeng hamirsani ngantos paripurnaning sak mangkeh atur saking kawula sakadang kinarya ngurwakani pagelaran ngaturaken Bismillahirrahmanirrahim. Satriya krida budaya kawiwitan.
Duh Gusti Kang Maha Agung paringa aksami sakataing dosa kawula paring anugraha kang tanpa upama paring rahayu slamet raharja widodha ing donya prapteng delahan
mangsa rakit toko atur marang sira kakang Dipati Harya penangsang wong bagus sang Dipati Jipang sinuyutan mereka kawulanipun berbudi bawa laksana welas asih mreksa sami mung satitik cacatira nera kampung gajah gelar endi serati aja ambungane susah hekal metuwa jaba netepana jejering jiwa satriya ingsun sang Hadi Wijaya sing olehna pratek lale bangsat Hadi Wijaya ayo cobudan sauran pratandha budhaling prawadya Witing klapa jawata ing Karcapada saungkune wong wanita dasar nyata kula sampun jajah raja ing
Aglar nenggih prajurit Jipang ingkang wis siyaga ing ayuda risang Adipati Harya Penangsang wis nitih kuda Kyai Gagak Rimang mencorong tejane Panyayah Bathara Indra ingkang ngrurah Satru Murka mangkono titahing Sang Dipati Jurat Buddha